Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi rafa'a ahlal ilmi qadra faqadhafa fiman ahabbahum wa wada'a fi qulubihim nura. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khairil wara wa ashrafi ahli tuqa, wa ala alihi wa ashabihi salata wa salaman daimaini mutalazimaini ila an nalqallaha subhanahu wa ta'ala wa nahnu min ahli sa'adati wal bushra, amma ba'd. Dateng ngarsanipun para kiai-kiai, para sepuh, para bapak-bapak, ibu-ibu, langkung-langkung ingkang nyepuhi nggih menika Mbah Kiai Khotib, ingkang nyepuhi pondok ngriki, lan sedaya kiai-kiai, bapak-bapak, ibu-ibu, santri sedaya kemawon ingkang rawuh, ingkang mugi-mugi kerawanipun dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu menika saged nderek syukuran khataman Ihya ingkang kaping 9 nggih. Kula teng mriki nggih napa nerasaken wau Mbah Yai dawuh Mbah Mun teng mriki sampun ping kalih. Mbah Mun riyen dawuh tak dongakno katam Ihya ping 10. Niki sampun ping 9, mugi-mugi saged tumerus. Lan kula nggih niki nderek-nderek dugi teng mriki nerasaken Mbah Maimun menika. Masya niki ngajine diarang-arang kaya model ngene. Wau dawuh donge sing dugi kathah, jamaah kathah, tapi mergo anut pemerintah akhirnya nggih dipisah-pisah kaya ngeten iki. Memang Imam Ghazali Mbah Mun niku kiai tenanan, tapi yo gak musuhi pemerintah. Imam Ghazali niku tiyang tos, ramane niku tiyang biasa, sak dulur dadi wong gedhe kabeh nggih. Bapake merdamele nggih menika njait,
mergawe duwe tinggalan apik dinggo keapian, gadah putra agung-agung sedaya. Wal masya yuswane mboten patiya dawa. Merga wong kadang sithik umure ngilmune akeh, kadang umure akeh ngilmune sithik. Wong kadang mondoke suwe olehe sithik, mondoke sithik olehe pirang-pirang. Ning sing akeh ya mondoke suwe olehe pirang-pirang. Nah, Imam Ghazali niki boten patiya dawa ning ilmune pirang-pirang. Gadah derek namine Ahmad. Nggih ahli pitutur. Menawi Imam Ghazali ahli kitab wali. Rumiyin mbah kula asmanipun Mbah Ahmad niku nek dalu ngaji Ithafus Sadatil Muttaqin niku jam 12 dalu ngaji ngantos subuh. Niku wali biyen nggih. Niki cerita tok ora kena ditiru. Jalan ngaji jam 12 dalu sampai subuh, ora ana muride sampean. Niku Mbah Ahmad, mbahe Mbah Maimun. Mbah Ahmad niku yen ngaos Ithafus Sadatil Muttaqin, syarahipun Ihya. Sing ngarang namine Sayyid Murtadha Az-Zabidi. Sayyid Murtadha gadah murid wong Jawa. Nggih menika Kiai Abdul Manan, wong Termas pundi? Pacitan. Nggih to nggih. Mergo Termas niku tuwa. Rumiyin sekolah salaf Lirboyo dereng gedhe mun niru Termas riyin. Mergo iso niru Termas mergo Termas niku kawitan Mbah Abdul Manan. Mbah Abdul Manan niku murite Syekh Murtadha Az-Zabidi sing ngarang sarahe napa? Sarahe napa? Ihya. Gadah murid Mbah Abdul Manan, Mbah Abdul Manan gadah putra Mbah Abdullah. Mbah Abdullah gadah putra Kiai Mahfud Termas. Kalih adine namine Mbah Dim Yati Termas lan sampai sak mangken menika. Niku wong Jawa. Dadi wong Jawa niku ngajine wis mulai biyen. Dadi ana pondok rame niku mergo ngaji Ihya. Mergo ngaji napa? Mulane kapan pondok gede niku kiai-kiai ini ngaji Ihya. Mbah kula Mbah Mun nggih Ihya. Sedaya kiai-kiai gede-gede. Kok Imam Ghazali niku asale dadi wong gede terus delik tenggene Syria. Tenggene daerah tenggene masjid namine Masjid Umawi. Kula mau nate ngriko. Asale wis dadi wong gedhe terus gak pati seneng dadi wong gedhe. Mergo wong kapan gedhe repot. Ora iso nulis kitab, ora pati iso wiridan, amen nemoni tamu wae mergo wis kadung gedhe. Lah gedine gedhe kecepetan. Lah nek saiki lak ora, kepengin gedhe kabeh. Lah ngono to nggih. Dadi Imam Ghazali niku ndelik ning Syria.
delik ben gak terkenal. Sampai saat ini kita wonten panggenane namine Zawiyah Ghazaliyah teng Syria. Teng riku Imam Ghazali nulis Ihya. Tenggene Syria niku wau. Sampai saat ini panggenane tesih tenggene masjid sing masjid niku benjing dadi mudune Nabi Isa. Nabi Isa niku benjing mudune tenggene namine Manarah Baidha. Niku teng cakete Manarah Baidha niku wonten Zawiyah Ghazaliyah. Tempat nulise Imam Ghazali nulis kitab napa? Ihya. Jadi Jawa niku mboten gemen-gemen. Kitab Imam Ghazali niku sing kuncara loro. Siji Ihya, nomor loro Minhajul Abidin. Sing dadekno kuncarane kitab loro iki wong Jawa kabeh. Mulane Jawa niki ndi wis gak ana ngaji kitab gedhe, Jawa ijeh maca kitab napa? Kitab gedhe. Alhamdulillah. Sampean mara teng Malaysia gak ana wong ngaji Alfiyah, Ihya, mboten enten. Sampeyan teng Brunei golek wong maca Ihya tuwa-tuwa ngaji, mboten enten. Entene teng pundi? Indonesia. Ning pundi? Jawa. Nggih to nggih? Jawa. Dadi Jawa niki sing dadekno kitab terkenal Imam Ghazali niku Jawa. Jadi Ihya disarai mulai terkenale Ihya mergo ana sarai. Yaiku jenenge Ithafus Sadatil Muttaqin dikarang Sayyid Murtadha Az-Zabidi. Nomor loro Minhajul Abidin. Sing nyarai ya wong Jawa, wong Kediri. Gitu nggih? Tiyang pundi? Kediri. Mbah Ihsan Jampes. Ihsan bin Dahlan bin Soleh Jampes. Niki Jawa. Luar biasa kados ngaten. Jadi Ihsan bin Dahlan, Dahlan bin Soleh. Nggih? Dahlan yo mantune Soleh. Muga Mbah Saleh Banjarmelati duwe mantu Kiai sedaya. Nggih menika setunggal Mbah Dahlan, nomor kalih Mbah Manap Lirboyo, nomor 3 Mbah Makruf Donglo. Niku mantune Mbah Soleh Banjarmelati. Iku Jawa. Mane Jawa niku Islam rame mergo wong paling seneng agama Islam niku wong Jawa. Alhamdulillah. Mulane guru kula Dr. Putih niku dawuh teng kitabe Islam iku kawitan ning Arab. Mergo wong Arab iku duwe keistimewaan, duwe watek asli apik. Ramene ning Jawa Islam. Arab duwe watek asli apik apa? Siji, wong Arab iku duwe watek asli lomo. Wong Arab iku asline lomo wateke. Jadi wong Arab kok ana tamu mulai gak digawani apa-apa. Niku wong Arab isin. Iku watek asli apik. Wong Jawa ora ana miripe to. Nek ana tamu nek gak disuguhi isin, bener napa mboten, Pak?
Ana tamu dikei wedang. Wedang ku maknane nyedulur. Awe-awe kadang tegese nyedulur. Siji lomo wong Arab iku kaya wong Jawa. Mulane wong Arab didhawuhno ning Quran walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil busyra qalu salama. Qala salamu fama labitha an ja'a bi'ijlin hanis. Nabi Ibrahim iku duwe anak putu apik kabeh. Mergo Nabi Ibrahim ku nek duwe tamu apik lomo. Piye lomane? Pateni iki lho pateni maksud. Ana tamu lomo. Lomane tamune lagi teko qalu salama. Tamune lagi ngucap assalamualaikum. Karo Nabi Ibrahim qala salamu fama labitha an ja'a bi ijlin hanis. Dijawabi Nabi Ibrahim waalaikumsalam langsung dikei sate sapi. Jadi ora dijak omong dhisik tapi mangan dhisik. Niku lomo napa medhit? Lomo. Iku wong Arab. Mulane wonten unen-unen ning Arab la kalam illa ba'da ta'am. Ora ana guneman sedurunge mangan sik. Jadi aja kok ngomong ae sing penting mangan. Ra ngono to nggih. Sing penting napa mangan. Iki aku ora kok nyindir ora iki gak. Niki ceritane lomane wong Arab. Mulane wong Jawa nggih ngoten. Ana tamu dikei wedang, dikei suguhan dhisik. Niku asline kaya wong Arab. Mulane Islam rame ning Jawa. Pertama ning Arab. Mergo apa? Duwe watek apik. Apa watek apik siji lomo. Delok lah, slametan sak ngalam donya paling akeh. Niku teng Jawa napa teng Amerika? Jawa. Ana mitoni, ana mrocoti. Bener napa mboten? Teng mriki wonten. Apa jenenge sami? Sami. Engko ana akeh pokoke. Engko ngedekno omah ya slametan, apa-apa slametan. Niku Jawa. Wis ngono seneng Arab lho. Delok to, wong Jawa iku apik ning ora rumangsa apik. Niku asline ngoten. Sampai wong Jawa ana ning Trenggalek jenenge Mbah Mesir, gitu nggih. Mbah sinten? Mbah Mesir. Mbah Mesir duwe turun-turun Mbah Nyai Rodiyah. Pundi? Ploso. Ra ngoten to nggih? Maka Mesir niku karo Jawa urung karuan apik Mesir. Ning wong Jawa saking tapaduke dijenengi Mbah sinten? Mbah sinten? Mbah Mesir. Iku wong Jawa apik. Dadi wong Jawa iku apik ning duwe tata krama. Jadi kowe wong Jawa wis bento mlete, berarti ora pati Jawa. Mulane Jawa iku maknane pinter. Bocah kok gak Jawa, maknane bento, goblok. Bener napa mboten? Paham goblok sampean? Ngertos goblok? Napa? Bodoh. Paham sampean nggih? Padha. Dadi wae bocah kok gak Jawa, maknane goblok. Niku wong Jawa. Jadi Arab iku duwe watek lomo. Mulane Islam pertama ning Arab. Niku dawuh guru kula. Kena apa sing dipilih kok Arab gak Eropa? Mergo duwe watek apik. Siji lomo. Nggih? Siji lomo. Koyok niki. Jadi kula matur kitab Imam Ghazali niku sing terkenal loro. Ihya karo Minhaj. Sing gawa Mbah Dulmanan niku lomo wong Termas.
wong Termas setunggale Mbah Ihsan Jampes sing ngarang Sirajut Thalibin. Sirajut Thalibin Mbah Ihsan Jampes, putrane Kiai Dahlan. Kiai Dahlan duwe putra do dadi kiai nggih menika Mbah Marzuki nggih to nggih, Lirboyo kalian kakake asmane Mbah Ihsan bin Dahlan. Dadi wong Jawa niku mboten gemen-gemen. Ketoke cilik tapi gedhe. Ora kakean ngomong tapi pinter. Aja kaya saiki ngomong tok wae tapi hula hulu bodoh niki. Niki repot. Jadi Jawa itu harus ini perlihatkan. Jadi Jawa itu pinter, tapi tawadhu. Delok toh, mulane kula aturaken. Sak ngalam donya niku mboten nonton sing nyarai kitab Minhajul Abidin niku mboten nonton. Lintune tiyang Kediri. Jam pas masih wong Kediri dhewe omongane kadang ngatus ora karuan. Bener apa mboten? Wong Kediri niku kadang omongane atus. Tapi aja mbok nyek. Iku mono atine apik, nyatane ya muncul Mbah Ihsan sinten? Mbah Ihsan Jampes. Mboten nonton sing ngarang kitab teng Mesir nggih wonten, teng pundi mawon wonten, yaiku kitab Sirajut Thalibin. Syarah Minhajul Abidin. Padahal Mbah Ihsan niku mboten saged bahasa Arab. Ceritane mbah kula. Jadi mbah kula Mbah Mun niku nate dijak kalih ramane Mbah Zubair niku dijak tenggene Jampes. Lah mbah kula Mbah Zubair niku nggih ngalim. Mbah kula niku teng Mekah dangu nggih ngalim, gadah murid nggih Mbah Sahal Mahfud, Kiai Muslim Meranggen niku murid sedaya. Kepanggih Mbah Ihsan bahasa Arab. Lah Mbah Ihsan mantuk mawon. Terus jawab, anu yai Jawi mawon kula mboten saged bahasa Arab. Niku Mbah Ihsan. Akhire Mbah buyut kula Mbah Zubair niku gawok. Lho iki kiai nulis Arab enake ngene, kok ora iso dijak bahasa Arab. Dadi wong ku kadang ngono. Kadang iso bahasa Arab, tapi ora iso maca kitab, ora iso maca Arab. Kadang iso maca Arab, iso nulis kitab tapi ora iso bahasa Arab. Lamun wong kok iso bahasa Arab kok ngalim kabeh. Sak Arab yo ngalim kabeh. Bener napa mboten? Padahal wong Arab iku mesti ngalim napa ana sing supir truk. Ya ana sing supir truk, ana sing bakulan buat apa ya wonten. Artinya mergo wong ngalim iku ora kok kudu sing iso bahasa Arab tok, tapi ngalim iku wong sing atine dikei cahaya karo Gusti Allah. Dikei napa? Ilmu, dikei nur, dikei cahaya. Mergo ilmu niku cahaya teng ati. Mulane wong kadang maca kitabe padha, ning atine beda. Nek ngilmune ta padha, ning ilhame beda. Jadi Quran itu padha, mulai zaman Kanjeng Nabi sampai kiamat ya semua ikut tok. Tapi pemahamane wong beda-beda, karek cedhake karo Gusti Allah. Nek kowe cedhak nemen, awakmu iso ngudari Quran kanthi jero. Nek awakmu gak cedhak ijab peteng ya ngowah-ngowoh. Ngerti ngowah-ngowoh? Napa? Plongah, mboten paham. Wong gak dikai nur. Nek dikai nur iso memahami macam-macam. Mergo ilmu iku padha kok Quran. Gene ya Imam Ghazali kok kaya ngono, mergo banget cedhake karo Gusti Allah. Jadi banget cedhake karo pangeran. Lah wong nyedak pangeran niku asline kewajiban niku ana model loro. Ana kewajiban niku sing sapa wae wajib, yaiku salat
ngaji. Iku sapa wae wajib. Awakmu dadi kiai ya salat. Dadi pejabat ya salat. Dadi lurah ya salat. Dadi DPR ya salat. Dadi petani ya salat. Padha. Kewajiban sing sifate padha. Ana kewajiban sing khusus karek wonge. Nek awakmu dadi kiai, kewajibanmu ya mulang. Wong kiai. Kiai ora wajib kok terus kiai kudu ngerti regane mobil, dadi pengusaha macem-macem. Ora. Wong pancen profesine kiai. Engko ana sing dokter ya kudu ngrawat sing apik. Engko ana sing pemerintah ya kudu ngopeni masyarakat sing apik. Dadi ana kewajiban niku sing karek wonge. Mulane wong urip niku terserah pangeran digawe apa, ora usah ngoyo-ngoyo. Wis kadung dadi ngene ya alhamdulillah, dadi ngono alhamdulillah. Ning sing paling dhuwur wong iku tetep urip-urip agamane pangeran. Mulane dawuh Allah dawuh walikulli wijhatun. Wong iku duwe dalan dhewe-dhewe. Wong iku duwe dalan dhewe-dhewe. Ana wong iku sing dadi pedagang ning pasar. Ya wis, berarti piye carane cedhak pangeran ya jujur. Ngoten mawon nek dodolan sing jujur. Ora kudu bakulan pasar terus kudu apal sak dongane tahajud, dongane istisqa, kudu apal dongane ngalimno santri, kudu iso maca kitab Ihya, ora perlu. Wong pancen bakulan ning pasar. Dadi wong wajibane dhewe-dhewe. Walikulli wijhatun. Wong ku duwe dalan dhewe-dhewe. Kaya pejabat-pejabat ora kudu ngalim nemen-nemen, sing penting open karo masyarakat dhewe-dhewe. Wondene kewajiban sing padha apa? Salat. Poso. Gitu nggih. Iku padha. Dene Allah walikulli wijhatun, wong duwe dalan dhewe-dhewe. Huwa muwalliha. Sing ndekek iku Gusti Allah dhewe. Jadi awakmu iku didadekno Allah dhewe-dhewe. Mulane Gusti Allah iku dunya iku iso maju kapan ana kiai, ana pemerintah sing adil, ana wong sugih sing lomo, ana wong cilik sing penggaweane ndonga. Ku wong cilik iku ndonga. Mulane dunya ora maju-maju mergo wong cilik amen masotno terus wae. Ora gelem ndongakno pemerintah sing apik, amen misah-misah terus wae, gitu nggih. Do misahi napa ndonga? Do misahi, aja misahi, ndonga sampean. Mergo mandi-mandine ndonga iku dongane wong cilik napa dongane wong gedhe? Dongane wong cilik. Dadi dongane wong melarat karo wong sugih niku mandi wong melarat. Mulane wong sugih iku ora usah ndonga temen-temen, sing penting lomo. Wong kowe ku sugih kok poso terus wae. Dhuwit dijaluki metu 5.000. Ora mandi dongamu. Wong ku nek sugih sing lomo. Sing loman. Wong nek melarat sing penting donga. Mulane sampean delok donga ning Quran niku sing ana dongane wong tani. Donga kerja sing ana iku dongane wong tani. Mergo wong tani iku gak pati ndek dhuwit. Dikai donga. Gitu nggih? Sampai diwarai Quran, falaula izdakhalta jannataka qulta masya Allah la quwata illa billah. Mbok yo nek awakmu mlebu sawahmu maca masya Allah la quwata illa billah. Iku dongane wong tani. Niki Allah. Jadi kewajiban iku lha kaya santri saiki ya kewajibane ya beda karo petani. Santri ya gak usah ning sawah nek isih mondok. Santri apa ya ngaji sing tenanan karo manut gurune
tur mantep karo gurune. Dadi wong dhewe-dhewe wayah-wayahan. Mulane wong kudu ngerti wayahe. Wong ora pati ngerti wayahe, ya repot. Dadi wong karek wayahe. Gitu nggih. Nah, niki Allah. Itu alhamdulillah dalu niki syukuran khataman Ihya. Ihya niki mboten kitab gemen-gemen. Kitab banget gedene, banget barokahe, mugi-mugi barokahe lumeber dumateng kula jenengan sedaya. Imam Ghazali niku nggih duwe wirid jenenge Hizb Ghazali. Mboten trimo gemen-gemen ngalim tok, ting betul-betul wali ki Mbak ini. Betul-betul wali niku Imam Ghazali. Mboten wali tok tapi nggih pemikir. Pemikir. Beliau menika pemikir. Pikirannya beliau niku dalem. Pemikirannya beliau menika dalem. Contonipun beliau menika mikir wong nek ape ngibadah iku wong ape nyedak pangeran iku sing ngalang-alangi ana sing model terus ana sing model kala-kala. Iku dari Imam Ghazali. Sing model terus jenenge awaid. Sing kala-kala jenenge awarid. Jadi Imam Ghazali betul-betul pemikir. Nek awaid iku sing ngalang-alangi terus. Nek awarid iku sing kala-kala. Niku Imam Ghazali. Lah kula niki delalah syukur teng Allah. Kula niku ngaji kalih Dr. Buti. Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti ingkang terkenal dipun wastani Imam Ghazali ini abadipun. Karena beliau menika nggih pemikir sangat. Walaupun Imam Ghazali niku nggih uripipun wonten miripe kalih guru kula. Artine Imam Ghazali niku mengalami macam-macam. Beliau nate terkenal pol terkenali, kados Dr. Buti, terkenal pol. Tapi nggih mboten sugih, terkenal pol. Nggih nate mengalami mboten patiya diterima tiyang. Keranten wonten fitnah. Ngantos kitabe niku nate diobong sedaya. Kitabe Imam Ghazali. Guru kula Dr. Buti nggih nate kitabe niku diobong sedaya nggih nate. Mengalami. Tapi beliau tetap sae. Mergo pancen urip niku kan terserah pangeran. Sing penting tetep apik. Lah ngoten to Pak nggih? Wong kadang ya sugih, kadang ya gak ndek dhuwit. Apa nek wis gak ndek dhuwit terus digedhengi pangeran? Ora ana hubungane. Ndek dhuwit gak ndek dhuwit iku gak ana hubungane digedhengi disenengi pangeran. Sementing angger awakmu salat, nuruti kewajibane pangeran berarti awakmu disenengi Gusti Allah. Niku Dr. Buti. Imam Ghazali sami kados ngoten. Wau kula matur Imam Ghazali niku sadulur sae. Mriki nggih daharanipun dijaga saestu. Abahe menika merdamel diparingke putrane nggih ingkang bener-bener halal saestu. Jadi teko usahane dhewe, mingkas biadih teko usahane dhewe. Mulane tiyang mondokno anake nggih diperhatikno oleh nyangoni. Nek iso ya aja dhuwit PKH, ra ngoten to nggih?
Mosok nyangoni anake mondok dhuwit napa? PK. Nek iso ya aja diperhatekno. Diperhatekno, dadi mangane diperhatekno. Niku Imam Ghazali. Kula sing tak gumune wau niku duwe ngarang kitab loro sing dadekno terkenal kok wong Jawa. Niku luar biasa. Kula pengin ziarah Imam Ghazali dereng ketekan. Ning kuburanipun nggih mboten sakniki mboten patiya niku. Mboten patiya niku. Dadi pancen tiyang urip niku terserah pangeran. Jadi barang zahir niki aja sampai ndadekno awakmu niku kesusu, aja. Wong kadang terkenal, kadang gak terkenal, terserah pangeran. Wong iku kadang duwite akeh, gak duwite akeh, yo terserah pangeran. Sing penting awak dhewe mau nglakoni kewajiban sing diwajibno karo Gusti Allah. Tapi nek wayahe gak enak nggih, ilinga iku mono dosa. Tapi aja terus kesusu susah ampun. Mergo wong urip niku kudu akeh syukure dhateng Gusti Allah. Contone ya saiki niki ana penyakit apa ngeten iki. Ya aja susah. Tetep kudu syukur teng pangeran. Niku Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali niku mboten patos sesepuh. Mulane rubba umrin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduh. Wa rubba umrin qallat amaduh wa tasa'at amdaduh. Wong umure kadang pendek ning tinggalane pirang-pirang. Manfaate gede. Wong kadang umure dawa, manfaate cilik. Tinggalane sithik. Ana ulama Islam sithik yuswane ning tinggalane pirang-pirang. Imam Nawawi kali Imam Ghazali kalih niki. Mboten patiya sepuh sedone ning tinggalane luar biasa. Niku Imam Ghazali kali Imam Syafi'i. Mulane sampeyan Imam Syafi'i ini kudu bangga mergo kitab niku sing paling akeh karangane mazhab Syafi'i. Sak donya niki wong paling kathah karangane niku mazhab napa? Syafi'i. Mazhab iku lak papat, Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i. Paling kathah niku Syafi'i. Mergo mikir. Mulane wau kula matur. Mulane wali-wali sing kathah niku Syafi'i. Mulane kula wau matur, dadi wong ku ngilmune kitabe padha ning atine beda. Mulane kiai-kiai biyen niku ketoke mendel, ning atine iki bek ngilmu tok. Atine niku bek ngilmu. Mergo mendele kiai niku diluk atine ngomong, ngilmu. Mulane ngilmu niku teng ati. Kok iso Imam Ghazali umure sakmono, kitabe gede-gede. Mbak Ihsan Jampes kok iso kaya ngono? Mergo atine dibuka dening Gusti Allah. Mulane anna sababnal ma'asobba. Mulane ngilmu iku disoki karo pangeran. Bareng ngono terus ditulis. Dadi ngilmu pirang-pirang. Kok iso kaya ngono? Mergo wedi pangeran. Terus ngeten. Dadi ati niku kapan eling Allah nemen. Wong iku akhire sifat sing elek ilang kabeh. Sifat iri gak duwe, sifat seneng donya gak duwe, mergo eling pangeran. Bareng wis gak duwe, akhirnya atine dibeki karo nur. Bareng dibeki karo nur,
apa sing metu, apa sing ditulis, ya dadi ilmu. Dadi ilmu. Mulane jenengan bayangno zaman Mbak Ihsan, kitab iku sithik. Tapi kok iso ngarang kitab? Saiki kitab pirang-pirang maca wae ora iso. Kene apa? Ya karena iki mau atine iki isek rusak. Isek jarang eling Allah. Mulane wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghilah. In huwa illa dzikru wa qur'anum mubin. Kanjeng Nabi ku diulang karo Gusti Allah iku loro, siji zikir, nomor loro Quran. Jadi atine Kanjeng Nabi niku isine loro, zikir kalih Quran. Mulane Kanjeng Nabi niku ngilmu tok isine. Sing didhawuhna, sing dilakoni dadi ngilmu kabeh. Mergo atine mau loro isine, zikir kalih napa? Quran. Zikir iki maksude eling Gusti Allah tok atine, gak ana liyane. Meneng Allah, mlaku Allah, apa-apa elinge Allah tok ning ati karo Quran. Otomatis dadi ngilmu kabeh. Dadi ngilmu kabeh. Lah nek atine kula jenengan lak ana mobil ning ati. Wong wedok, bener napa mboten? Sawah, pangkat. Mulane yo seseken dadane. Sesek. Mulane mobil iku aja mbok lebokno ati, manggone ning garasi. Mobil kok mbok lebokno ati, atimu sesek. Duit ning lemari ning ATM mesti lebokno ati, gitu nggih. Mbok lebokno ati ya atimu sesek. Mulane kanjeng Nabi, in huwa illa dzikru wa qur'anum mubin. Jadi atine kanjeng Nabi ku isine eling Allah karo Quran. Mulane ulama-ulama wau luar biasa. Imam Ghazali lan sak piturute. Mergo atine nggih kalih niki wau. Jadi mendele para ulama niku eling Allah. Beda kalih kula sampean, mendele nglamun, nggih to nggih? Nglamun. Bayangno sing ora. Mendele imam-imam riyen niku eling Allah. Niku. Dados iling pangeran niku ndadekno sifat sing elek ilang kabeh. Nek wis elek, akhire atine dibeki ilmu laduni. Dadi ilmu laduni iku mergo atine batine bersih. Atine nggawa ning ilmu. Ngomongi ati bersih ndadekno barokah, sing ngrungokno dadi ayem, dadi nyentel lan sak piturute. Mergo pusat dari segala pusat niku ati. Dari segala pusat niku napa? Ati. Alhamdulillah niki, dalu niki kula bungah niki. Tesih ternyata Jawa ya isih akeh khatam ihya lan sak piturute. Mboten gemen-gemen niku. Khatam zaman sakniki isih ana ngaji kitab napa? Ihya, masyaallah. Gumedine ra karuan kitabe. Kula mawon dereng nate khatam. Niki wis khatam ping 9. Wah, luar biasa sedaya niki nggih. Niku wau mbah nggih dawuh iso 10, masyaallah, luar biasa. Cuman kula kawit cilik kula niku mikir-mikir niku wau. Jadi kula niku belajar maca Ihya niku bab ilmu. Tak waca niku mboten katam-katam. Mergo kula niku tak waca tak pikir, tak waca tak pikir. Jadi ora barbar. Jadi wong kapan kepengin bar iku ora pati mikir, gitu nggih. Nek ora pati mikir iku cepet apa? Bar. Kula Quran barang niku kapan gak poso niku gak barbar. Tapi nek poso tak barno, mergo ora tak pikir. Jadi kula maca Quran nek poso gak tak pikir. Tapi nek gak poso tak pikir. Mulane yo gak katam-katam. Mergo tak pikir. Mergo tak pikir kula niku. Mergo nek poso iku kan ulan Quran, berarti sing penting maca. Nek liyane poso dipikir. Mergo Quran niku mbok pikir saya ana ngilmune.
Dadi Quran iku saya mbok pikir, saya ana ilmune. Saya mbok pikir, saya ana ilmune. Niku Quran. Contoh Quran nggih. Quran dawuh ya ayyuhan nabiyyu. Ho eling-eling nabi. Nabi ku sapa? Kiai. Mulane kiai niku mboten pewarise Nabi Muhammad tok, tapi pewarise nabi kabeh. Al ulama warasatul anbiya. Nabi kiai ku warise nabi. Lah nabi niku pirang-pirang, ana Nabi Adam, ana Nabi Idris, ana Nabi Nuh. Mau kula matur, wong iku ana sing kewajibane umum padha, ana sing kewajibane khusus. Mulane wong kok gak kudu dadi kiai kabeh. Dadi kiai kabeh bujat gitu nggih. Wong ya ora kudu dadi intelektual kabeh. Wong kok dadi pemikir kabeh, sak donya bantah-bantahan. Mulane wong ya ana sing dadi kiai, ya ana sing dadi intelektual, ya ana sing dadi dokter, ya ana sing dadi lurah, macem-macem. Mulane niku. Jadi ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa manittaba'aka minal mu'minin. Niki. He nabi hasbukallah, awakmu cukup Allah. Jadi ulama kiai niku Allah. Mulane biyen niku ora pati ana sistem-sistem. Mergo biyen niku kiyaine kiai tenan. Allah dadi karepe dhewe. Dadi ora ana kok rancangan iku gak ana. Dadi rancangan iku gak ana. Iku biyen gitu nggih. Niki Allah sampean bayang pikir. Jadi biyen gede-gede zaman Mbah Buyut kula, mboten nonton rancangan. Mboten nonton sistem. Is kiai yo mulang. Piye wallahu a'lam. Gak dipikir aturan pondok piye-piye gak. Allah kabeh. Mergo hasbukallah. Hasbukallah. Iku Allah. Ditambahi nek wong kapan Allah wa manittaba'aka minal mu'minin. Dikai wong sing anut, saiku santri. Dadi santri niku ning Quran tandane loro. Min manittaba'aka minal mu'minin. Yaiku wong sing anut lan mantep. Santrine Mbah Khotib, ya berarti ya manut mantep karo Mbah Khotib. Santrine Kanjeng Nabi, ya kudu manut mantep karo Kanjeng Nabi. Santrine Mbah sinten? Santrine Mbah Mun, ya mantep manut kalih Mbah Mun. Niku santri. Mergo wong ku ana anut tapi gak mantep, mantep tapi gak anut. Mulane santri tenan iku angel. Mergo yo anut yo mantep. Niki sedaya duka mun santrine Imam Ghazali duka dereng. Arko angel. Kudu anut yo mantep. Mulane wong njaluk karo Kiai Mbah Yai kula jenengan akoni santrine jenengan. Mergo pancen angel. Lah nek mondok tok iku ya gampang. Sing angel iku diakoni santri. Mergo anut lan mantep. Lah ape mantep Imam Ghazali iku piye wong mudeng wae kadang-kadang ora kan wis repot niku lho. Ape anut sing dinuti ya apa? Wong kadang-kadang kurang paham. Jadi niku Imam Ghazali, manit taba'aka minal mukminin. Wong anut tur mantep. Imam Ghazali niku nggih. Dadi sampean anut tur mantep. Mergo ana wong anut Kanjeng Nabi tapi gak mantep.
kurang mantep. Utawa mantep tapi kurang anu. Niku santri. Wonten ayat lintu ning Quran Kanjeng Nabi didhawuhi teng Quran pripun? Teng Quran wala tuti man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Niku Kanjeng Nabi buyut kula. Mulane wong dadi kiai iku ora usah wedi. Mergo kiai iku mesti ana sing anut, sithik akeh mesti ana. Oh. Kula angen-angen iki, wa idzi tazaltumuhum. Nalika awakmu ngedoi wong. Wa ma ya'buduna illallah fa'wu ilal kahfi. Jadi kawitan awakmu urip iku mondok sik. Ojo macem-macem. Ngaji sik. Wong kapan kepengin iso keramat, kudu mondok sik, ngaji sik. Keramat iku apa kok didebutno? Piye fa'wu ilal kahfi. Awakmu bakal digelar rahmate Gusti Allah bakal digelar ning awakmu. Awakmu gak kebayang mulai ke pondok ujuk-ujuk dikei bojo ayu. Ujuk-ujuk diwakofi tanah. Ujuk-ujuk dibangunno. Alhamdulillah. Niki. Mila cerita jajar. Mbah Manap niku mondok ngantos yuswa 54 tahun. 50 pinten? 4. Niki cerita tok, aja mbok tiru geblak sampean. Niki cerita. Kok iso ngono? Mergo lali. Wong ku kapan ngaji terus lali wong wedok. Wong kapan ora tau ngaji sing dipikir wong wedok. Mulane wong angger sibuk keapian, lali keelekan, ora iso keapian, sibuk keelekan. Mulane kena apa kula niku ningali wong kota-kota Jakarta wong niku nglakoni elek betah ngobrol suwi sampai 2 lu betah. Mergo apik-apik gak iso, wong wiridan wae ora iso. Mulane wong repot, wong nek gak iso apik iku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane wong duwe ilmu. Ilmu iku barang sing mulya ning ndi wae digawa. Iku ngilmu. Ning ndi wae ilmu iku ndadekno wong mulya. Wong ning Quran mawon wis yarfa mesti diangkat. Syarat yarfa idza qila lakum tafassahu fil majalisi, ngaji. Jadi wong kapan ngaji iso tenan mesti diangkat. Wong kapan ngalim gak mungkin gak mulya. Ilmune gak trimo nek wong mau dadi gak mulya. Jadi wong kapan ngalim niku teng pundi mawon gak iso gak mulya. Mergo ngilmune sing gak trimo, manggono ngguri suwe-suwe ya ketok. Niku Allah mergo duwe napa? Ilmu. Piye wae wong ilmu iku dibutuhno. Pada akhirnya wong ilmu alim iku tetep mulya ning ndi wae. Jadi dawuh Allah yang syur lakum, digelarno rahmati Allah. Digelar iku maksudnya piye? Digelar iku wis beda karo diparingi. Nek diparingi lak sithik, nek digelar lak dimanggakno. Mulane wong kapan ngalim kok pondok ngalim muleh, wis kecawis kabeh. Ora usah bingung. Wong dene bingung pancen ora pati ngalim. Rak ngoten to nggih? Niki Allah. Niku mboten lirboyo monteng sarang mbah kula riyin yuswa sekawan dosa 8. Pertama niku nggih penak. Ujuk-ujuk penak. Mergo napa niku wau yang syur lakum rabbukum mir rahmati. Digelarno karo pangeran kawelasan. Kawelasan iku apa maknane? Peparing. Tanah, bojo, anak, santri niku jenenge kawelasane pangeran. Digelar kali pangeran.
Dikei pirang-pirang kali pangeran. Wis digelar kadek diparingi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Gusti Allah iku nyawisno karo wong sing gelem ngaji tenanan kanthi bener dicawisno kapan urusane kabeh dikei mirfaqa, dikei sikut. Sikut iku maknane apa? Sing ngopeni. Mulane kiai, wali-wali, sunan-sunan niku mboten repot, mergo urusane kabeh ana sikute. Sikut iku maknane ana sing ngopeni. Tangan iku iso ngadeg nek ana napa? Sikute iki sikut. Bahasane Gusti Allah sikut. Mulane kiai niku rapati yo ngerti macem-macem, tapi duwe macem-macem. Kok iso duwe? Mergo kabeh ana sing ngurusi. Alhamdulillah. Niku cerita niku. Mulane jenengan tingali mulai sunan-sunan kaya ngono. Imam Ghazali kaya ngono. Imam Ghazali lho jajalan wong Iran. Lho sak donya kitabe kok maca. Sak donya kok ndongakno. Mergo apa? Mergo wong apik. Gusti Allah wis janji. Walaqad katabna fiz zaburi min ba'di dzikri annal arda yarisuha ibadiyas shalihun. Wis tak tulis ning Zabur mulai biyen kapan dunya iku sing dilem-lem, sing dikenang-kenang untuk selamanya iku wong sing apik. Gitu nggih. Mulane ana muludan sak dunya iku mok muludane Kanjeng Allahumma sholli ala Muhammad. Liyane kabeh mesti dilalekno. Sedilu ilang, gak lestari. Delok lek wong apik, Imam Ghazali wis 1000 tahun. Wong beliau tahun 500. Ya, tahun piro? 500. Saiki tahun piro niki? Wis 1000 tahun. Lho kok isih diwaca. Mongko wis 1000 tahun. Lho kok iso kaya ngono? Iku gak iso nek gak wong apik. Kok lha apa Imam Ghazali mikir woro-woro? Gak ngarah woro-woro. Wis ana sing ngurusi dhewe. Iku jenenge Gusti Allah wis dijanjikno. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Dicawisno karo Allah sing ngurusi kabeh. Niku Imam Ghazali. Mbah Manap yo gak wong Kediri. Mbah kiai-kiai ini mboten tiyang asli. Nyatane kok iso mulya. Utawa wong daerahe dhewe ya iso mulya. Sebab Gusti Allah wis dawuh, "Walaqad katabna fiz zaburi min ba'di dzikri annal arda yarithuha ibadiyas shalihun." Mulane wong sing penting apik. Wong kapan apik ning ndi wae penak, wong kapan ora apik ning ndi wae lara kabeh. Gitu nggih. Dadi ana lara kabeh iku ora kok mergo ning kene ning kono. Mergo pancen awakmu iku kurang apik. Gitu nggih niku Allah. Gusti Allah wis bolak-balik dawuh ngoten niku dibulan-balani kali pangeran. Gusti Allah dawuh ning Quran, "Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu." Ning ndi wae wong kuwi iso ina. Kapan? Illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Ning ndi wae wong ku iso ina. Kapan? Lali pangeran, lali wong. Wong ku kapan ora apik karo pangeran, ora apik karo wong. Ning ndi wae lara kabeh. Kapan apik karo pangeran, apik karo wong. Ning ndi wae ning ndi wae Allah wis janji. Wong jajal salat ora gelem, ngaji gak gelem, bendina dangdutan banter-banteran dikandani tanggane malah miso-miso. Kira-kira kepruki tangga-tanggane napa dilem-lem? Dilem-lem napa dikepruki? Kira-kira penak napa lara kabeh uripe? Lara kabeh. Mergo ora apik karo pangeran, ora apik karo wong. Apik karo pangeran tok mau lho kurang. Wong ku salat tok
ana tanggane lara gak gelem niliki, mati gak gelem niliki. Salat tok gak iso mulya. Mergo muk karo pangeran tok. Karo wong tok nggih mboten saged. Nek pengin mulya tenan sing apik karo pangeran, sing apik karo wong. Mulane wong sing pinter tapi nduk kaya wong Jawa asli. Delok to Mbah Ihsan Jampes, delok Mbah Dahlan, delok Mbah Kiai Soleh, kaya ngono iku Allah. Mbah Abdul Manan nggadahi putra Mbah Dolah. Mbah Dolah nggadahi putra Mbah Mahfud kali Kiai Dim ya. Wong wedok iku yo banyak sejarahipun banyak. Niku Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong Jawa iku pinter tapi ora kakean cangkem gitu lho niku tak aturno. Dadi sampean desa ya desa ning aja kendesan lak ngono to nggih. Dadi aja ora percaya diri. Sing mantep wong Jawa iku gagah wong Jawa niku. Gagah. Ora ana sing iso nyarai Minhajul Abidin, sing nyarai kok terimane wong Jampes iku rak desa. Desa napa mboten, Pak? Desa. Niki Allah gawe kados ngaten. Niku Allah. Jadi Mbah Mahfud itu kiai Jawa, kiai gede-gede teng Arab itu muridnya Mbah Mahfud Termas. Jawa gede-gede muridnya Kiai Demyati Termas. Lu kok iso kaya ngono? Barokahe nggawa ihya digawa Mbah Dul Manan gawane kitab Ithafus Sadatil Muttaqin. Ya Allah Subhanahu wa taala. Niki jam pinten? Terus nggih. Niki sekitar malam niki ajeng jam 11. Kadose wonten peraturan sekap jam 11. Dadi kula teng mriki mboten dawa-dawa, kula ngejak syukur teng Allah. Syukur alhamdulillah, syukur teng pangeran. Mugi-mugi mawon niki manfaat barokah acaranipun. Jadi niki nyeritakno wau Imam sinten Imam Ghazali. Jadi pokoke wong iku sing apik karo wong, sing apik karo pangeran. Imam Ghazali niki ngaten, Imam Ghazali niku tawadhu. Tawadhu yo apik, ibadahe lan sak piturute. Luar biasa. Syria niku kenging napa Imam Ghazali Syria niku ikhlas. Beliau niku ngelatih ikhlas. Sebab piyambake teng daerahe mun dadi gedhe, terkenal. Ulama gede, malah piyambake ngalih teng Syria. Dados tiyang biasa. Mergo mulane kula matur, wong ku nek mulang cah cilik aja gengsi. Justru mulang cah cilik iku ngelatih ikhlas. Nek awakmu mulang cah gede-gede, awakmu iso dicucupi, diamplopi. Jajal mulang bocah kelas 2 SD, oleh apa kowe saiki? Oleh apa? Oleh golek ridane Gusti Allah. Mulane nek mulang cah cilik-cilik sing semangat. Mergo kita niku mboten arep-arep pengen dihormati. Memang kita mulang ya diutus Gusti Allah, mulang ya mulang. Gak pengen apa-apa. Mulane niku lah latihan apa? Ikhlas. Niku mau Imam Ghazali ngoten. Wis terkenal gede, ya mbake malah teng Syria ngetinggalke cilik ben gak dikenal karo wong, ben gak pengen dihormati. Niku Imam sinten? Imam Ghazali luar biasa. Kados semanten mawon niki sampun jam 11, mugi-mugi manfaat barokah lan mugi-mugi pondok niki lestari, ngajine diterima Allah Subhanahu wa taala. Sekep semanten atur kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.